Sawijining dina kerajaan Mantili ingkang kerajaane bapakipun Dewi Sinta yaiku Prabu Janaka. Dekne ngadhakake sayembara. Sinten sing saged manah ingkang sae bakal tak dadekake mantu. Banjur Rama giliran manah. Dekne isa ngangkat panah kasebut sehingga Rama saged menangake sayembara lan akhire angsal bojo Dewi Sinta. Dinda, kayane wis tekan. Apa Dinda kesel? Mboten Kakanda, sakwene kula wonten ing jenengan, kula mboten pernah rasa kesel. Dinda, bisa wae. Aku dadi kesandung. Loh, kok kesandung Kakanda? Kesandung maksudku. Walah, tak kira Kakanda kesinggung karo omonganku. Ya ora to bojoku. Kakanda. Sawentara ning sisih liya, wektu Marica mlaku bareng karo loro dayange ing saiji alas lan ketemu karo lanangan bagus, yaiku Raden Rama. Badhe mlampahaken pundi to Tuan Putri, niki pun ajeng tekan kerajaan, ajeng madosi sinten? Lah nggih Tuan Putri, mang balik mawon. Wes to, kowe cah loro iki gak usah kakean ngomong. Yen kowe donan gak gelem ngancani aku, ya wes balik ning kerajaan. Lah mboten ngoten Tuan Putri. Lah ya wes gak usah bantah. Pripun kok Tuan Putri ngomong niku? Sopo iku? Ana cah mening iku. Akhire Marica ketemu karo Kakanda Rama. Hei kowe, sapa jenengmu? Jenengku Rama. Kenal no, aku Kawa Marica. Nyapa? Arep nang ndi kowe? Kene wae ning cedaku. Tak sawang, awakmu mening banget. Apa kowe gelem dadi bojoku? Sepurane, aku ora gelem. Lan Marica, sepurane. Aku wis janji karo awakku dhewe, aku mung bakal nikah ya mung siji, yaiku Dewi Sinta. Oh alah, iki tok alasanmu kenapa kowe gak gelem dadi bojoku. Titeni wae, aku bakal bali lan balas kelakuanmu. Marica bali karo dayange menyang kerajaane. Sawentara ing kerajaan Ngalengka, Pripun Kang Mas? Kang ndi kowe? Aku sangka alang Dandoko Kang Mas. Kenapa kowe sedhe? Aku temu Rama lan aku diusir sama ngarepe Rama. Kok iso diusir? Aku njaluk Rama dadi bojoku, tapi Rama wis duwe bojo, yaiku Dewi Sinta. Rama iku wis duwe bojo, bojone ayu yaiku Sinta. Saya apa sih iku Sinta? Sinta iku wis ayu lan iso njaga kesuciane di Raden Rama. Kang Mas, aku gak terima yen dilarani marang Rama. Rawono, aku ngerti kowe iso ngetak-ngetini Sinta. Kowe iso nyulik Sinta iku saka Rama. Marica, kowe kudu iso nyamar dadi kijang. Kijang apa Kang Mas? Kijang Innova. Terlalu mewah, kijang kencana wae. Kayak bali ning alas Dandaka kono. Oke Kang Mas, sendika dawuh. Kanda Rama, apa Kakang bener-bener tresno karo aku? Tentu wae, aku bakal nglakoni apa wae dinggo kowe. Tenane. Iya Dinda, kowe arep apa? Aku pengen Kakang njupukke pelem kae dinggo aku. Sinta arep pelem. Iya Kanda. Ya wis, aku tak budal golek pelem. Kowe ning kene wae dikancani adikku. Nggih Kanda. Wah, Kanda Rama, delengan kijang kuwi. Apik banget. Aku pengen kijang kuwi. Wah, iya, kijangnya apik banget. Sik. Jadi si Done njaluk pelem apa kijang? Kijang wae Rama. Ya wis, aku tak budal. Nggih. Jokenin bayimu lho ya. Aku ameh golek kijang ning kono kae. Nggih Kakang, sedika dawuh. Tulung, Laksmana, tolong aku. Laksmana, rungokno swara kae. Kayane Kakanda Rama lagi butuh bantuanmu. Kowe rono ae wangono Kakangmu Rama. Nanging Mbak Yu, aku wis janji kali Kang Rama kang njaga jenengan. Ora apa-apa, ora usah kuwatirke aku. Aku ning kene iso njaga diri. Nggih Mbak Yu, saderenge kula lunga, aja sampe mentus kok bener sing tak gawe. Apa wae Kang kadaya Mbak Yu? Iya Laksmana, aku arep nglakoni perintahmu kuwi. Sampun Mbak Yu, kula pamit riyen nggih. Iya Laksmana, sing hati-hati ya. Digoda apa Mbak Yu? Simbah tua, melas banget kowe. Iya Tuan Putri, pesano aku. Kowe durung mangan. Durung Tuan Putri.
Aku jane ya durung. Aku arep tuku bakso tapi aku ora iso ninggali bunderan iki. Oh, beneran iki ya? Oh, aku duwe ide. Ide apa iku? Kepiye nek misal aku ngeki duit kowe, terus kowe engko nukokke aku bakso petang porsi. Sing 3 porsi dienggo aku, lan sing seporsi dienggo kowe. Ayo kok geragas. Apa? Oh, ora apa-apa Tuan Putri. Maksudku tinggal aku 2 porsi, tinggal Tuan Putri 2 porsi. Gimana, deal? Deal. Hei, mikir kowe. Hei, serahno Dewi Sinta ning aku. Hei, kowe kenapa? Ajar kowe wani-wanine ngalangi dalanku. Serahno Sinta, utawa kowe tak hajat. Kang Rene, tak terima tantanganmu. Kang Romo, kowe ora apa-apa? Aku ora apa-apa. Kenapa kan nyesal aku? Aku dikongkon dari Mbak Sinta golek kowe. Kenapa kan nurut bayumu? Piye nek kejadian apa-apa yang aku? Aku lan Mbak Sinta ngawatirke kowe Kang Romo. Wis, adilah gage bali. Adida Sinta, kowe ning endi? Mbak Sinta! Adida Sinta. Aku mau wis ngakon Mbak Sinta yang bunderanku. Masih dia wis ngelanggar. Gawat, dia mesti jero bahaya. Ya wis Kang Romo, ayo ada lagi sing golek Mbak Sinta. Ya wis, aku wiwit nguatirake. Iki jatayu. Sinta, digawa nang wono. Anoman, Tuan Kromo, setelah kirane kawula ngabdi ing tuan. bener ya, aku lagi ada masalah Anoman. Masalah apa tuanku? Masalah cek. Kau ngerti? Tuanku kan bagus, ora kaya Oh, aku. ya wis, syukurlah nek kowe ngrasani kowe. Ngemeng-ngemeng masalah apa kang tuan ati? Ini, Man. Kok man? Jeneng Anoman to? Oh iya ya, kepiye tuan? Aku diculik. Apa? Sapa sing nyulik? Siji rakesa, karan Rahwana. Manawati singan Baginda. Aku gelem dadi duta Baginda kanggo menyang negeri Ngalengka. Kanggo tanda dutaku, ali-ali iki wenehna Dewi Sinta. Hati-hati ya. Nggih, Baginda. Kira-kira Kang Mas Rama bakal nyusul aku menyang kene ora ya? Panjenengan mboten usah khawatir. Kula ngerti Sapura Bambu, Kesatria Tambut, lan Gagah Perkoso. Pak Yambake mesti nyusul panjenengan. Ya wis nek aku ngenteni kene wae. Panjenengan mboten usah nangis malih. Oke, aine ijo. Ah, kowe iki iso wae. Loh, Man, kok bisa kowe tekan ngene? Ya salah, wong aku pinter kaya kowe. Pancen kowe kethek rada udel. Aku bakal ngendika nyang Raja Rahwana. Amangno, aku bakal jikok Sinta ning kene. Wis, kowe do ning kene. Aku tak ning Raja Rahwana, jaga ning kene. Kapunten Raja, enten kabar boten sae. Kabar apa? Ngganggu wae kowe iki. Anoman pun mlebu tekan negara Ngalengka. Man saiki ning ndi? Dirasa mengki ajeng mlebet kalian Rama teng mriki. Rama oleh jikok Sintaku. Dewi Sinta, kula teng mriki badhe ngaturaken tanda duta kula saking Raden Rama. Iya, Noman, matur suwun. Beliau sing hati-hati ya. Badhe lapor Raden. Iya, kepiye mau Anoman? Iya Raden. Dewi Sinta ana ing kerajaan Ngalengka. Ya wis, ayo kita ngono dibilang kita Dewi Sinta. Apa kowe rene? Balik ke Dewi Sinta lu. Lah kono main ku dhisik, wis sudah di Bali. Ya wis, ayo Blek. Ayo, prajurit. Ayo tindak lu.
Kang Romo. Kowe ora apa-apa. Aku ora apa-apa. Sinta. Tangi Lestari, Beb. Anjay. Tak sahur ya. Alok. Tak sahur ya.